Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten Bapak-bapak, Ibu-ibu, donga kita, dzikir kita, nuwun kita kepada Allah, mugi-mugi diijabah dikabuli dening Allah. Amin. Ala dzikrillah kita mahirul qulub. Allah sampun matur bahwasanya dengan dzikir hati dan pikiran itu mesti tenang. Nggih Bu nggih, pripun raose tenang sedaya? Tentrem saking tenang ngaso. Alhamdulillah. Menurut Syekh Hasan Banang bahwasanya dzikir itu ingat apa-apa yang mengatakan kita ingat kepada Allah itu namine dzikir. Niku sing kita sampun kita waos wau namine dzikir. Dzikir niku wonten beberapa faedah atau keutamaanipun nggih menurut surat Al-Ahzab niku wa alladzina yaquluna Allaha katsiran wa dzakirina fa'adallahu maghfiratan ajran azima. Maksudipun sinten mawon ingkang purun eling purun dzikir kados kita wasau dhewe namine dzikir nggih Bu. Bacaan ingkang kita waos niku namine bacaan dzikir. Lah dzikir piyambak niku artine eling ingat dumateng Gusti Allah. Lah macam-macam pun dzikir dengan mata niku kita meneteskan air mata, kita menangis ingat kepada Allah, ciptaan Allah. Bacaan-bacaan niku wow, kok kita saged meneteskan air mata. Niku namanya dzikir mata. Lah dzikir telinga, kita mendengarkan bacaan-bacaan dzikir. Dzikir penglihatan, paningal kita dalam baca, melihat pemandangan, melihat ciptaan Allah, dan itu bisa mengingatkan kita dumateng Allah. Niku namine dzikir. Dzikir tangan dengan kita sedekah memberi kepada orang namanya juga dzikir. Dzikir dengan badan kita dibuat untuk ibadah niku namine dzikir. Terus dzikir malih wonten malih dzikir roh niku kita ati pikiran kok bersandar dumateng Allah niku namine dzikir. Terus dzikir diurekne ngoten nggih Bu. Majelis kita ini bisa dikatakan juga majelis dzikir. Nabi niku sampun matur, "Hei para sahabat, menawa sira kabeh mlaku-mlaku, makane taman surga mongko ampira." Ya Rasulullah, taman surga niku napa? Rasul matur, taman surga niku majelis-majelis dzikir. Kados kita jenengan ngeten niku. Niki punten sewu sapa kita saged ningali. Niki bab lho niki malaikat mawon niku sedaya melok ngamine iki kita. Setan iki nek majelis dzikir malaikat sok padha napa mara. Setan padha metu. Asale kok ngene nggih. Astagfirullah. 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 Otomatis napa ati lan
bersih to nggih. Sak pomane iki botol iki kotor. Diseni banyu pripun? Kotor nggih. Dadi kan jidiri kita, tubuh kita iki nek sampun diresiki dengan bacaan zikir, nggih to? Niku insyaallah dimasuki ilmu nggih saged masuk. Donga nggih saged napa? Diterima oleh Allah karena sudah bersih. Ngoten nggih Bu, mengapa kok istighfar saya letakkan di atas semua ulama? Karena itu membersihkan diri dulu. Nah, sinten mau ning aku pikir mau apa Bu? Tuhan mendapat ampun. Walaupun dosane ibaratnya sakuntuk sego. Pesa segara Bu. Padahal tas segara. Segara iki paling waktu kakek kan tuban masak lunas. Untuk itu munduk belakang kula mpun nama laut lepas desa Palang. Kula ngertos jenenge laut iki kaya ngene. Untuk segara iki kaya ngene. Lah sinten mawon nek dosane iku walaupun sekuntuke segara nek turun dikit jamine apa wae di ngapura dosane. Nek dosane di ngapura hajate dikabul. Terus nomor kalih ajron adima pikantuk ganjaran ingkang banyak ageng adi agung. Nah, tetese manfaat zikir nomor segala pikantuk ampunan Allah. Nomor loro pikantuk pahala ingkang besar. Dicek ketemu. Apa iki? Ya Allah, iki rasane salat yo ora kusuk, sedekah yo ora akeh, kok ganjarane akeh iki apa to yo? Ya Allah, tibake dipikir neng masjid Polres karo Bu Fatimah ya Allah. Tuwa aku berminggu merah. Tuwa ya Bu, tuwa. Kita kira apa beri? Beri lagi mumpung mboten ketun, monggo kita istiqomah napa di ngaji ganjarane besar. Mau ayat surat Al-Ahzab ayat 35 mungkin jenengan pasti fadilah yang ingkang zikir pertama pikantuk mafirah, nomor kedua itu ajron adima pahala yang agung. Agung itu lebih dari besar ya Bu. Besarnya ini bukan sakit dikira semua asik ngoten bagi. Lah terus nomor kali itu ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Dengan zikir hati niku mesti tenang. Tekan iki wau, pada zikir wau enak sing inget pasar. Kan ikan sapi nih. Kan ikan pasar mboten nggih Bu. Anu nggih, gir-gir enak adem ngoten nggih. Sampai ngantuk nggih. Lah itu berarti zikir itu ning ati tenang. Ngoten. Bahkan menurut penelitian Profesor Zakia Derajat, obat dari kesehatan mental itu biar sehat, jiwa itu biar sehat, wong stres itu biar sembuh. Terapine dengan zikir. Mesti itu ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Dengan zikir ati menjadi tenang. Nun sewu. Yang stres itu sing serang apane to Bu penelitian? Ati nggih. Tinggal sinten nek bapake apa kancane kok gak mulih-mulih terus rene kabare mikir terus barang ilang terus kacau pikirane stres. Nek iku kurang kembali ke Allah, turun dikit otomatis ati mesti jadi tenang. Kita urip ning donya dhisik mboten gadah napa-napa nggih Bu. Saiki duwe apa-apa lah suatu saat yo badhe kita tinggalkan. Lah sing penting itu menghadap Allah dalam keadaan husnul ma'ab. Husnul ma'ab itu diridhoi. Terus fadilah zikir ingkang kedua niku mendapat ridho dari Allah. Terus panjenengan kita wau zikir wonten niku wau diridhoi dening Gusti Allah. Kalau jalan diridhoi napa nggih? Jenengane dikabulne apa diikhlaske ngoten. Wis rek tak ridhoi mangkat kuliah sapa gadah yoga ngoten. Lah berarti atine gawa nggih Bu. Terus fadilah zikir ingkang ketiga pikantuk ridho saking Gusti Allah. Nomor setunggal wau napa niku pikantuk ampunan dan pahala yang besar. Nomor kali yaitu ati jiwa raga jadi tenang. Terus nomor 3 yaitu diridhoi dening Gusti. Nek wis diridhoi berarti apa mawon hajate
dikabul kabulne. Otomatis masuk surga deh Bu. Nah itu fadilah di terus nomor sekawan nggih menika akan mendapat cinta dari Allah, dicintai dan diingati oleh Allah. Oleh apa lho Bu nggih? Mboten oleh Bapak itu le. Dari Allah sing nyetakne alam raya niku. Terus diingati oleh Allah. Innallaha ma'as-sabirin. Allah beserta orang sabar. Nah, niku berarti menyertai nggih. Nah, niku orang yang zikir juga dicintai dening Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah seneng nek wong sing tobat. Tobat otomatis baca-bacaan zikir nggih. Apa to Bu kaitane tobat kali zikir? Mestine ngoten nggih Bu. Tobat itu artinya kembali kepada Allah dengan jalan mengingat Allah. Jadi ini wonten pertanyaan, apa enek kaitan antara tobat kali zikir? Mboten apa mboten? Mboten. Tiap tobat itu kembali kepada Allah, mengingat Allah dengan bacaan zikir. Astagfirullah. Kita masuk ning ati pikiran, ya Allah, dosaku ki akeh, mulai aku akhir balik sampai saiki ya Allah, wong ngapura ya Allah. Lah, atine kita nerjemahane ngoten lho carane ya. Bener-bener saged ngrasa resep nek pas la ilaha illallah. Iki ditarik saking bener srek iki ditarik kanan, dijatuhne nang dodo sisih kiri niku nggone nafsu. Dadi nek hawa nafsu serang la ilaha illallah iku dijatuhne kiri nek tarik kabeh Bu niki. Insyaallah hawa nafsu setan badhe pergi. Nah, dadi ini wong tenan. Wonten ilmune ngoten nggih Bu. Ilmune mereka dados la ilaha illallah. Dijatuhne nggone hawa nafsu dodo sisih kiri. Nggih Bu nggih. Dan itu dihantam dengan baca la ilaha illallah, la ilaha. Insyaallah setan bukan ngomong apa jin sing manten awake dhewe niki. Niku insyaallah pergi. Terus ingkang belakang tadi mulai bismillahirrahmanirrahim masih bisa dilatih ya Bu. Niku penjagaan. Apa Bu? Penjagaan. Niku sing belakang itu donga penjagaan. Penjagaan dari berbagai macam sing sekiranya kita niku akan bahaya. Bismillahirrahmanirrahim masih bisa dilatih wala bisama wa wasafani. Tidak ada yang bisa memudaratkan, membahayakan kita di dunia maupun di langit atau di bumi kecuali dengan izin Allah. Walaupun itu santai, wonten no atau orang ini dengki apapun mawon, niku nek kita membaca penjagaan, insyaallah dijaga dening Gusti. Khusus slide belakang mau lho Bu, penjagaan. Nek saged, nek kula niku kula mesti waca niku minimal subuh utawa badhe maghrib, nggih Bu. Minimal diwaos. Nah iki bacaan lengkap. Saya insaf niku lho Bu. Iku pakai tulisan nggih. Nah niku pakai tulisan niku termasuk ismu adab juga. Barang siapa yang mau berdoa pakai ismu adab mesti dikabulne dening Gusti. Nek jenengan ngamali bisa sakti gitu. Bapake sing ketoke rada elek diwacane iki Bu wis kapan Bu. Niku tahu yen kula sampun watenan sasita ta nggih. Oke nek boten paham. Lalu dikul aksara wa dikul aksara wa lagi kabir. Niku juga ismu adab. Surat Al-An'am jantungnya ke hati yang Al-Quran itu. Lalu barang siapa yang kamu lalu ke aksara itu, insya Allah dijaga jasadnya dening Gusti. Menawa njing mati jasadnya utuh. Apa Bu? Utuh. Lah, apal Quran itu dijamin jasadnya utuh. Wonten sing tanya, lah nek sing apal kok utuh. Nah, karek kula diparingi amalan Mas la tudrikul absaru wa yulawaitul absara wa walaikul mubin. Nah, sebanyak-banyaknya. Lah insyaallah benjing nek sedok jasane utuh kaya tiyang apal Al-Qur'an. Nah, terus fadilah lain akan diberi kaya. Napa kaya harta, kaya saudara, kaya murid, kaya napa niku kedudukan. Nah, itu akan diberi juga kemuliaan. Sakit wae nggih Bu. Terus sing bawah sendiri ya hadiyu ya alimu ya kopiru ya mubin itu lali betul kelaparannya. Niku supaya kita dodol-dodolan. Apa jenenge wong kesedaya. Insyaallah diparingi gampang payu. Apa Bu? Payu laris. Ya hadiyu ya alimu ya kopiru
dibalike niku sing balike niku penolake Bapak niki. Iki sono pausak lomudi niku pencegahe. Mas ya Bu. Nek niki asal urun muslimin supaya tanaman bisnis kita niku terjaga, boten kene mama, boten diserang apa mawon. Terus penolake niku sono pausak lomudi. Saged dipahami ya Bu. Nah, niku lengkap niki. Urusan dunia urusan akhirat. Rangkum dari semua guru-guru kita, pulang mulai dulu sampai sekarang. Itu sakit dipahami ya Bu. Nah, itu berarti fadl lain di insyaallah kita itu non saya aja panjenengan sedaya monggo kita menyelesaikan masalah kita dengan apa itu doa kepada Allah, dengan zikir dekat kepada Allah. Insyaallah makroja semua permasalahan kita diberi jalan keluar. Terus saya lewat udhuni astajib lakum. Donga sira kabeh mesti tak kabul. Ini Pak tulis jenengan Gusti. Nah, benar-benar mantep. Donga Allah tidak ada sesuatu yang tidak mungkin. Yang bisa merubah takdir salah satu apa dengan doa. Kita sudah ditentukan takdirnya, tetapi takdir bisa dirubah dengan doa. Wonten ceritane iki. Ibu pasti tarian nggih, kon ngatok. Wis ngatok ujug balik. Lah, Nabi Musa itu nggih kan kalau kula iso ngomong kata Allah. Terus wonten tiyang istri, ya Nabi Musa, kau akan menghadap Allah. Iya, tolong tanyakan ke Allah, aku itu apa takdirku memang tidak mempunyai anak sampai berapa tahun belum punya anak. Mesti tanya ke Allah. Ya Allah, ibu A tanya apa memang dia tidak punya anak. Iya, dia tidak punya anak takdirnya. Terus ibu E tadi nggak putus asa, terus suatu saat beberapa tahun setelah itu kok mempunyai anak. Nabi Musa tahu loh, katanya Allah tidak mempunyai anak, takdirnya sekarang kok mempunyai anak. Terus Nabi Musa tanya kepada Allah, ya Allah katanya takdirnya aku nggak punya anak, punya anak. Iya, tapi dek lah takdirku itu bisa diubah dengan doa. Ribet sakit kali ya Bu. Apalagi kalau kita terima kesehatan, apa ya Bu? Duit bisa orang sing gawe jaket tak apa lah. Mudah nih. Terus sing sholat sing keluar tahu. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi suja syafa'atu likulli haulin minal awwali muqtadimin ya Rabbi bil Mustafa dari maqasidana wa firlana mahado ya wasi'al karamila. Ini namanya sholawatul ghadah, sholat selimut ya Bu, sholat selimut. Nah ini kan ada sholat ini namanya jeneng Syekh Ahmad Al-Busiri. Yang lain itu bertahun-tahun sakit lumpuh, terus ngocok selagi terus sampai berlinang air matanya terus. Lah suatu saat mimpi dirawi dening Kanjeng Nabi Muhammad. Terus diselimuti pakai burdah itu selimut warna putih, diselimutnya itu Imam Ahmad Al-Busiri. Terus Kanjeng Nabi matur, ya Ahmad, kok nanti kok ternyata ibu ada lumpuh bertahun-tahun. Terus coba mencolot, yang mencolot sakit mencolot. Coba ulang Bu, iso ulang. Masya Allah. Terus bener-bener tani itu sakit lampak. Iku khasiatnya nopo sholawatul ghadah. Apa nek iso golek tangan ibu? Gampang ya. Kok lumpuh iso waras, apa nek golek utang. Ora utang tambah itu duit ya Bu. Insyaallah kan. Berketos padilae ya. Buat sakit lagi ya. Buat sakit ngaji ya. Ini bahas ini kuatah ini Bapak ini. Monggo kita buka kitabnya.
Surat Al-Baqarah juz 1. Halaman ayat 84, nggih 84 halaman 27. Coba dilihat nggih, baik akot bisa halaman 26. Nggih halaman 26. Ayatnya 84. Mulai baik akot bisa kopu. Sampun tangis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqadna mitsaqakum lan ing nalikane mundhut sapa ingsun ing janji sira kabeh lan tasikuna ora kena mutahake sira kabeh dimaaku ing pira-pira getih ira kabeh wala turijuna lan aja padha nuduh wong sira kabeh angkusakun ing awakan sira kabeh min diaripun saking pira-pira negara ira kabeh sumakronku mongko kali-kali ikraraken sapa sira kabeh wa antum kali utawa sira kabeh iku tasadun padha ngekseni sira kabeh suma antum nuli utawa sira kabeh ha ulai mengkono Bani Israil tak tuluna padha mateni sira kabeh angkusakum ing awakan sira kabeh wa turijuna lan padha ketokaken sapa sira kabeh falikon ing panton iku golongan mingkum saking sira kabeh ning diarihim saking pira-pira negarane falik tatoharuna padha membantu sira kabeh alaihim nglakoni ing atase falik bil ismi kelawan dosa wal utwan lan sesatun wa iya tukum lan lamun mekani sapa Bani Israil kum ing sira kabeh usara kare dadi boyo tufaduhu mongko nebus sira ing falik bahwa utawa kelakuan iku muharramun den haramake alaikum ing atase sira kabeh irajuhum anata apa nudut farik apa tuh minuna anata pada iman sapa sira kabeh bibadil kitabi kelawan sebagian kitab watak kuruna lan ngumuri sira kabeh bibadil kelawan setengah fama zazau maka ora ana utawa walesa walese wong mayat kalu kang lakoni iyona dalika utawa mengkono al iman bil yakin mingkum saking sira kabeh ilakisun angin ana ino fil hayati dunya ing dalam urip ing dalam donya kaya mati lan ing dalam dina kiamat yuraduna bakal den balekaken mayat alu ila syaddi maring luweh banget-bangete aladaku apa siksa wa mawlahu lan ora ana utawi Gusti Allah iku bikofilin lali amal malun saking barang kang padha nglatoni sira kabeh ulaika ladina utawa mengkono mayat alu iku wong akeh astarul hayatud dunya kang ngijoli apa aladina dan ngijoli ing urip ana ing alam donya bil akhirati ngijoli kelawan akhirat fa'in wafafu mongko ora den antekaken anggul adaku saking aladina apa siksa walaku yungdarun lan ora ana utawa aladina iku den tulungi ya aladina sakit ayat 26 kita was keterangane mulai ayat 24 balik ngandhap bahwa lan nalikane Gusti Allah Ta'ala mundhut janji marang sira kabeh Bani Israil supaya sira kabeh aja padha mateni pinaten lan aja usir marang kanca dhewe nalika iku nuli sira kabeh padha netepaken tegese mangsul serta padha nekseni nanging nuli sira kabeh padha
Iskandar yaiku padha mateni bangsane dhewe lan padha musik lan segolongan saking sira kabeh padha belok-belokaken tulung tinulung kelawan tujuan dosa lan nganiaya. Namun segolongan mau ngekseni sira kabeh kang tumekane mau dadi wong tawanan. Banjur sira kabeh padha nebus ing kono nunduk bangsane dhewe iku diharamake. Apa sira kabeh namung percaya sebagian saking kitab nanging ngupuri sebagian kang meneh. Yen kaya mengkono ora ana wales mongko bertindak kaya mengkono iku kejaba ina uripe ana nyang donya besok dina kiamat bakal dibalekaken marang siksa kang bareng-bareng. Allah Ta'ala ora bakal nglalekaken saking amal perbuatan kabeh ya wong kang kaya mengkono mau wong kang padha ngijoli kaenaan urip ana ing donya diijoli kelawan kaenaan ing akhirat. Wong kang kaya mengkono mau siksane ora den etokaken besok ana ing bakal den ketokaken ana ing besok ana dina akhirat. Sampun iki keterangane ceritane ayat 84 sampai 86 saking surat Al-Baqarah. Nah, niki nerangaken niki zamane niku wonten niku Madinah. Waktu Nabi hijrah niku wonten kalih suku namine suku Aus kare suku Khazraj. Napa Bu? Suku Aus kare suku Khazraj. Nah, kedua suku niku suku ingkang besar. Suku ingkang besar itu saling tukaran. Selama hidup itu suku Aus kare Khazraj itu saling tukaran. Nah, bunuh membunuh. Nah, terus wonten malih kedatangan niku Nabi hijrah saking Madinah menuju dari Mekah menuju Madinah. Nah, itu saling tukaran, saling bunuh, terus akhiripun napa niku didamaikan dening Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Lah terus penduduk sing mriku niku karena saling bunuh-membunuh, sebagian itu saling bermusuhan, terus sebagian musir. Sing kalah niku diusir. Nah, terus akhirnya Nabi niku matur yang demikian itu diharami dening Gusti Allah. Tukaran niku lho Bu, niku mboten saopane sesama penduduke. Mboten to. Cara niku saling tukaran, sing kalah niku diusir. Padahal penduduk niku nggih sapa jenengan penduduk Magetan kok terus kedatangan liya. Terus niku sama suku niku kok saling tukaran terus sing kalah penyingkir. Padahal asli penduduk niku nggih Bu. Lah niku diatur dening Rasul mboten angsal niku hukume haram. Ayat itu mana? Terus tiang ingkang ngijoli perbuatan ingkang sae kok dijoli perbuatan elek iki urusan agama kok dijoli urusan donya. Lah iku nggih dilarang. Balasane benjing iku pikantuk siksa. Artinya menjual ayat. Berarti memang ayat itu nerangne haram juga harus disampaikan haram. Wonten itu ora ragu-ragu ane minuman keras ya saya. Minuman keras gak jelas hukumnya haram ya Bu. Karena ada pabrik, ada bisnis kok dianggap halal karena menguntungkan. Lah itu artinya mengijoli napa niku kenikmatan dunia dijoli napa kenikmatan yang sementara. Padahal di akhirat niku selamanya. Ayat ini Bu. Wa ma'ruf bi qaulin amata manut dan Allah itu tidak melupakan amal perbuatan manusia. Nek sing berbuat salah yo dihukumi dikantuk siksa, nek sing berbuat iman beramal saleh nggih dikantuk ganjaran. Ngoten lho. Ulaika ladzi yasau hayat dunya bil akhirah. Nah, mereka semuanya itu akan mendapat balasan di dunia maupun di akhirat. Ngoten lho. Itu sampai ayat 26. Terus niki juga menerangkan yen niku wonten zamane Nabi Musa niku nggih niku kan wonten napa niku jenengan pirsa nanti ceritane Qarun nggih Bu. Ya, Qarun niku dia dulu itu seorang yang taat beribadah. Saat
sajane para niku nggih saudarane Nabi Musa. Menerane ayat 86. 86 iki para yukafu anul ada walau yusur. Nah, akhirnya nanti para nak kata ada to nggih. Para niku riyen iku beriman. Beriman terus kendongane Nabi Musa nek pengen sugih. Nah, terus kali Nabi Musa ditungane akhirnya saged sugih. Wes akhirnya wis basa wis sugih niku ditarik keng bayar zakat mboten purun keng bela agama nggih mboten purun. Dhek malah sombong. Rumangsa nek harta kekayaane para niku semua hasil jerih payahnya korun piyambak. Mboten karunia Allah piyambake sampai kaya nih para niku. Yo saya niku sampai kunci nih gudang niku lho ditumpakne napa keledek nggih. Keledek iku lho nggawa napa kunci. Lah sampeyan pirsa napa isine gudange? Mboten kok kayu kok gambang. Isine emas. Sugih-sugih wong ning donya niku namine kok korun. Lah korun niku sombong. Rumangsa nek harta kekayaan niku hasil jerih dhewe. Padahal iku karuniane Gusti. Awale wis ndonga ken dongane Nabi Musa ken dongane napa ben kaya. Wonten akhire sugih boten basa sugih lah kali. Lah iku ayat iki kula waca teng Ibnu Katsir itu salah satu nerangke sifatipun korun niki. Anul ada walahu yusurun. Mereka mendapat siksa. Awale niku nggih beriman, nggih kurang napa ibadah dengan Nabi Musa. Karena kaya dadi lupa. Terus akhirnya Allah marah. Harta kekayaanipun korun bersama korun ditenggelane di bumi sehingga itu yang untuk barang nemu emas jarene harta korun. Harta korun terus nyai kula aja muni harta korun to korun iku kafir. Ngomong harta Sulaiman. Lah Nabi Sulaiman Yesus sugih. Justru Nabi Sulaiman itu semua istananya juga terbuat dari emas. Tiang beriman ingkang sugih niku Nabi Sulaiman. Tiang kafir ingkang sugih kok korun. Nek Nabi Sulaiman kan sampai akhirnya kan benar-benar apa niku beriman, tapi nek korun benar-benar kan kafir ditenggelamne hartane. Kebumi sak korune nglolot ke bumi. Lah sak hartane. Nah, makanya ini ayatnya walahum yusurun. Nah, tapi pun saya ceritanya niku ceritanya zaman Nabi wonten malih sahabat namanya Salabah. Sinten Bu? Salabah niku tuwa kon ibadah. Riyen niku sakderenge gadah napa-napa niku nek salat niku teng ngarep ya bae. Mesti durung wayahe salat mendugi niku namanya Salabah. Terus nyuwun donga teng Nabi. Ya Rasul, kula niku kok miskin banget, baju kula mok siji ya Rasul. Ngenten iki to kula pakai ngenten iki mengke kula ceket-ceket ndang wangsul sak genti kalih istrine. Wonten sak kali istri kula ya Rasul, kula mbok nyuwun didongakne sugih. Aja Salabah niku nek kuat kok nek sugih. Terus akhirnya nrimo nggih Bu, sesuk nek balik ya Rasul, kula nyuwun sampe dongakne sugih, dongakne kaya. Terus akhirnya berulang kali sampai 3 kali ya Bu. Terus akhirnya dening Nabi didongakne kan kaya diparingi sepasang apa domba. Jenenge ana domba apa? Wedhus. Diparingi wedhus kangge sepasang lanang kalih wedok saged manah. Lah iki manah saya akeh. Lah iku saya akeh kok salate saya telat biasane nek sak durunge adzan seko. Lah iki kaya akomat kok adzan teko. Ngoten nggih Bu. Saya wae wis mana kembar-kembar wis bingung ya. Lah akhirnya kok malah nek anon jenenge apa? Anon biasanya ning daerah. Saiki anone ning liya desa. Wis akhire Salabah malih ora salat jamaah. Suwe-suwe nek wae wis gak ngatasi. Wis wae wis akhire mboten salat jamaah. Terus kan bayar zakat mboten purun sahabat Abu Bakar itu nagih mboten purun dipen bayar zakat. Terus akhirnya Rasul celaka Salabah. Hai celaka Salabah. Rasul mengatakan apa
tersiksa, hartanya akan hancur, lebur semua. Dan mendengar ayat turun, sahabat bingung, langsung moro teng Rasul nyerahnya nopo bujak, wis kadung turun akhirnya betul kambing semuanya mati. Terus sahabat jadi yang ikan kubur nih sakit dipahami ya Bu? Berarti kita keterangan saking surat Al-Baqarah ayat 80 dan itu bahwasanya kita semua itu harta semua namun titipan saking Gusti sing terus pripun Bu? Didamel ibadah. Nah Islam itu harta kita itu ngatur harta ojo sampai kita diatur dengan harta. Wayahe salat ya kudu salat, wayahe ngaji ya kudu ngaji. Ngoten lho Bu. Lah sak wongke harta ngetut nek. Wonten cerita malih itu harta niku ibarat seperti kambing. Iku wajar-wajar dening manungsa sampai brodol burune terus ditekoni. Ngapa kok kamu sampai brodol? Aku dikejar-kejar manungsa. Lah akhirnya manungsa ini ngejar Allah, akhirnya kambingnya malah mengejar manusia. Maksudnya ngeten, nek kita purun mendekatkan diri pada Allah, harta jabatan itu pasti akan mendekat dengan menghina hartanya. Tetapi kalau kita itu mengejar harta sampai lupa sholat, lupa ibadah, kita akan dihinakan oleh harta. Tahu-tahu mati, ya Bu. Kurang sempat menikmati, tiba-tiba kedisian betul. Berontoklah orang yang ingat. Mungkin kita termasuk orang yang diingatkan di Gusti Allah. Allahumma amin. Sak bejo-bejone tiang tetep eling dumateng Gusti Allah. Allahumma amin. Monggo kita maca sholawat niku. Sallallahu ala Muhammad. Itu gitu. 1 2 3. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaos kita sampai ayat 86 ya Bu. Monggo kita dengerin. Monggo kita Allahumma kami bukan Allahumma hamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa
ibu-ibu, bapak-bapak, kita donga kita mugi-mugi diridhoi dikasih hidayah saking Allah lan wonten kira manfaatipun wonten kirang langkung nyuwun pangapunten mugi bisa ketinangi malih akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.